Marang Bapa. Karepe Bapak Guru Dina iki golek ana pawongan sing jenenge Darsana. Iso ga iso gawe pati dina iki. pangestumu sing tak jaluk. Ayo. Darsana. Nduk rikala semono aku iso mbok kalani. Ning dina iki kowe bakal tumekaning pati ning tangane anak muridku sing jenenge Ronggeng. Awake dhewe kudu luwih sing ati-ati. Dur. Nek ora ati-ati waduh. Bakal cilaka. Iki kanggo tandha buktine awake dhewe. Bener. Kang, nggih. Leres niki yogane Darsana. Tampanan. Nih, Tak boleh mlayu. Aduh kono Darsana. oh, nggih. Nek awake dhewe wis dipasrahi sing kaya ngono. Wah. Oh, Darsana. Darsana. Bangsat kurang ajar. Wani-wani ning jopok sipo nang jabang bayi. Aku gak kenal awakmu, ya karo awakmu. Sapa awakmu? Darsana. Ngertenono. Aku Astra. Aku njupuk bayimu. Mergo aku dikongkon karo Bapak Guru. Sapa jenenge Bapak Guru? Lawa ijo. Lawa ijo. Ngerteno. Lawa ijo kasoran karo aku. Dadi lawa ijo bales dendam. Ngongkon awakmu. Darsana. Ya, Kanggoku cerita iku gak penting. Aku gak ngurus. Sing baku aku njupuk bayimu tak gawe tandha bukti nek aku wis iso nyolong anak turun. ngerteno. Ojo sampe beset oleh tesipo nang jabang bayi. Beset titik tak tugel guru. Terus Baleno sipo nang jabang bayi. lek tak balekno enak kon, nek awakmu jaluk bayimu balik, nek iso nugel guruku. Oh, bangsat gue ajar kok. Aja adu toseng balung beset iku lho. Yo, tak laden. Darsana. Nek adu to sing balung jebrete kulit percuma diguyu barek arek cilik. Aja kegeden dasmu. Nek riko wis iso ngalahno. Dadi awakmu ngajak adu kesakti. Bener. Ayo. Adu kesakti. Rapalan ngaji Japa mantramu. Ngamuk tak kembali bukti tak sempadani. Pano dadamu. Ayo. Rapale aja. Kaso. Ojo kakek kamu dadak sembai.
Nek adu kasten kon kalah. Yo. Saiki tak ibaratno. Jago ngabruk, dadi ngabruk. Tamano aji saka Jiwaraga. Ayo. Nek gak gembabah dadamu, oh tak sembah idol-idolamu. Boleh kabeh Joko Putra. Tamatone dadane Darso. Aku mati. Ayo. Dadi pininjule para pendekar ning kene. Tarewang-rewange anggonku golek elu supaya dadi wong sing sekti mandraguna. Ora gampang kalah karo pendekar liyan. Nganti aku bales pati marang pawongan sing jenenge Darsana. Oh. Perintah mateni pawongan sing jenenge Darsana. Nanging ning papan kene kowe menehi siponan jabang bayi marang aku nalari kepiye? Kok menawa guru gak percaya kanggo tandha bukti nek iki dina Darsana temening pati. Ponang jabang bayine gak dosa gak perkara tak gowo. Dununge siponang jabang bayi iki Anake Darsana. Iki anake Darsana. Kok pasrah ning aku. Eling-eling aku ora duweni anak. Lah, iki bakal tak gula wentah dadi arek sing bener. gak apa-apa. Ya. Geng, rong geng. Rene siponang jabang bayi iki wis ana tanganku. Mula siponang jabang bayi iki bakal tak weni tenger. Aku minangka saksine. Ya. Wiwit dina iki siponang jabang bayi iki bakal tak weni jeneng Haswara. Abang kepikiran kok menawa guru wis tuwa kena kanggo ngeran. Ya. Apa maneh penggawaanmu? Geng, kari situ li Loh, sing iki dadi ono. penggawean. Pawongan sing dadi musuhe Bapak Guru ora ana liya. Wong sing jenenge Sunyata. Sunyata. Ya. Yen kaya ngono gage golekno pawongan sing jenenge Sunyata. Gawen pati dina iki. Pangesum. Sawise Darsana tumekaning pati, Sunyata bakal tumekaning pati ning tangane Ronggeng.
Aku arep ngomong karo sampean. Ngomong apa, Kang? Reh dening rikala semono aku mempes raga banting nyawa nang ngarsaning Bapak Guru. Aku diwening wisik karo Bapak Guru. Aku dikongkon ngrajah Kalacakra marang anakmu sakloron. Anak sampean sik bocah lho, Kang. Sik abang apa ya tegas sampean raja, Kang. Dek, Bisa. pangestu sampean sing tak jaluk umpama anakku sakloron aku blendani janji apa kang dawuh Bapak Guru ateges aku wong gak bekti marang Bapak. Aku nganut sampean, Kang. Bakti uripe anak sampean pasrah karo sing gawe urip. Dadi sing kaya ngono. Bisa. Awakmu kaya gak duweni donya. Inggih Bapak. Pas padudon karo sapa nggih? Bapak. Kawula badhe matur kalian Bapak. Yo ngomong. Tetas kemawon kula nika roman kalih garwa. Omongan bareng bojomu. Mugemi dawuhipun Bapak. Iya. Kula ngrajah Kalacakra marang kula kekalih. Sampun kula laksanakaken. Wis kok tamakmu ning aragane anakmu sakloron. Inggih Bapak. Terus ya apa? Nggih, asal dipun Bapak lan pangipun Bapak. Boten enten kalangan setunggal menapa-menapa. Kalih ing sambikala. Lah kuwi iki mang gletane. Dalan iki mang nalar-nalari ya apa? Inggih. Tak sampune kula matur kalian Bapak. Lajeng wonten pawon mlebet wonten mriki panggih kula. Iki bare awakmu. Inggih. Apa kancamu apa sedulurmu? Sanes Bapak. Piyambakipun ingkang nami Ronggeng. Jenenge Ronggeng. Inggih. Lajeng kekajengipun Ronggeng kula boten ngertos. Kekajengipun Ronggeng badhe merjayani kula ning kula boten terami. Ya. Ning Ronggeng iki aku weruh Inggih. wong pendekar pengembangan. Pilih pilih mati. Leres Nek awakmu urung wayahe ya. Bapak. Ya. Nanging boten kiatra sing manah kula dipiloro kados mekaten. Kula kepingin bales wirang kula kalian pawongan ingkang nami Ronggeng. Awakmu gak trimo. Nggih. Lah bojomu nanti. Inggih. Kula boten ngertos. Kula padudon kalian Ronggeng piyambakipun lajeng ten pundi kula boten ngertos. Anakmu ya ora ngerti tabuhan padunane. Boten ngertos. Ya, Inggih. kowe waras. Ini. Wong pemelinge koko. Kowe kudu manut apa sing dadi omonge koko. Inggih, Bapak. Bojomu dolekno. Anakmu dipunang jabang bayi iki aku sing doleki. Nanging Bapak, nedeng-nedenge kangen kula kalih yoga kula kekalih. Iya. Ingkang nami Wiraprana kaliyan Wilis. Nanging kula badhe madosi yuga kula ten pundi, Bapak? Sing cici wadon iki Inggih. jenenge Wilis. Iya, iya. Ingkang kakung Wiraprana, Bapak. Ira. Inggih. Iki mumpung durung
Bapa. Menawi mekaten Bapa, pangestuning Bapa ingkang kula suwun. Kula badhe madosi yuga kula kalih kalian garwa kula. Iya. Pangestuning Bapa. Ronggeng, pantetahe tumindakmu angkara murka ora mbok lereni. Yen kowe ketemu marang aku, yen ora tobat, ora mbok lereni kelakuanmu, mbuh mengkono kedadean apa? Siponang Jabang Bayi iki wis dipasang ning awake dhewe. Lah, iki ge apa ya awake dhewe bingung. Wah, Nek ngono ya awake dhewe ngenteni Kang Ronggeng. bener apa sing dadi kandamu? Enggak semu. Televizor pateni. Yo. Siji. Loro. Kon tuwek. Yo. Onang Jabang Bayi mbok gawa. Tolong ono. Aku ra iso Awakmu larongeng. Apa lupute? Apa salahe nang Jabang Bayi kuwi duweni dosa? anake sing ngono. Nek gak pamate besok urutan kuno. Lho, aku rekap enggak semu. Nang Jabang Bayi mbok pateni iki musuhe aku. Kayak urip mesti urip waras to. Kowe wae. Aku kon laras mawon. Yo, Ya. Kon kabeh iso waras. Nek aku wis adoh saka papan kene. yo. Tuwek, oi. Wah, wah. Oi. Lho. Gak kena jenteng no. Ngono bener apa? Ayo, tututi. Sambal pencit karo samplokan wayahku metu. Aweman sambel pencit enak. Ngene iki mlaku ge teko kono sampe teko kene. Gak kepethuk wong babar belas. Mosok rek nggo kene iki gak ono wong belas. Tapi yo apa wong pegawe aku iki nglutus. Lupute ngono yo ndelek resek-resek. Ini mang ndelek kayu. Gak oleh kayu. Biasae kayu rontok-rontokan iku akeh. Iki manggano belas. Lah mosok sih alas iki teles terus. Wong udane ya
Kandledek. Lah aku engko nek katik mulih gak nggawa apa-apa. Waduh. Ya aku karo bojoku. Lah timbangane aku ndek kene gak ana anu lah ta. Nuwun sewu, Pak. Nuwun sewu. Gak ngono iki panas beduk-beduk ngene kok ana. Sampai niku wong temen ta. Nggih, Pak. Kok gak enak. Sampeyan pun guyang-guyu. Loh, ngene lho, ya sepurane nduk aku gak basa ya. Nggih, mboten napa-napa. Omaku iki nggo desa lah, manggonku iki mang ya nggo desa pojok kono. Lah berhubung aku iki mang metu-metu kate ndelek resik-resik epil-epil cara kono iku epil-epil. Nek kene kayu rencek. Nggih nuwun sewu, Pak. Lah nuwun sewu. Kula keloro-loro, kula badhe pados ngengeran, Pak. Ya kok donya kok ya ana-ana ae. Kula ditolong kali sampean, Pak. Wis uripku dhewe iki kakak blek. Iki nek ana wong wedok ambek gawa bayi, sambate kaya ngene. Ngene lho, Nduk. Nggih, Pak. Ya sepurane ae nek aku iki kok kasar karo awakmu. Mboten napa-napa, Pak. Umpamine sampean mboten gadah napa-napa. Ketuwean kula niki sing kula damel kula pasrahaken dhateng sampean. Aja kaya ngono. Wong urip nggo alam donya iki wajib tulung pitulung. Senajan toh awakmu iku wong sugih, gelangmu ngrompyong, kalungmu gandul sakmono gedene. Nggih, Pak. Kira-kira nek awakmu njaluk tulung karo Wakuntet. Nggih. Amangka Wakuntet iki wong gak duwe. Awakmu kerasan ta manggonku ngono. Kula kerasan, Pak. Pasrah. Gak apa-apa. Nggih. Aja dipadano nggonmu, nggonku iki turu kloso. Nggih. Gak apa-apa. Mboten napa-napa. Lah nek perkara mangan iku saonoke. Kula iwak sambel purun, Pak. Iwak sambel gelem. Purun. Sambel apa? Sambel goreng ati. Oh asu iki. Aku dhewe rupane ati gak tau weruh kae. Kula mbanyol, Pak. Iya, senajan sedya ya apa wong iki lho ludruk. Dadi ya pantes nek banyol. Nggih. Ngene lho, Nduk. Nek awakmu tak tulung, omahku iki rompok. Lah iki gak apa-apa sih. Mboten napa-napa. Aduse nggo bul gak jeding. Nggih. Ngono ta? Nggih. Nriman lho ya. Nggih. Ro Wakuntet kok kadane kaya ngene. Nggih. Tapi nuwun sewu mulih gak iso bareng, Nduk. Lah napa? Lah, aku malah ngomong, Nggih. aku ndelek epil-epil utawa resik-resik rencek kayu sing cilik-cilik biasae garing roto. Oh nggih. Heeh. Damel godhog sampean nggih. Godhog aku kakekmu sempal ku nak. Lho, lah damel napa? Maksudku iki masalah rek ya digawe godhog banyu ngono lho, Oh Dok. nggih, nggih. Gurung ditolong aku kate digodhog. Nggih, Pak. Mulya Nggih. nerawapase dalan iki. Iki malah iki lemburi iki lemburi. Nggih. Heeh. Iku kok menggo ngiwa. Nggih. Nggo kuno ana omah ya gak elek lah. Wong gubuk nek biyen iku gubuk Nggih. sing ngadep ngalor. Nggih. Nggo kuno iku ana bojoku. Ngoten. Heeh. Engko nek ditakoni ya ngomong apa anane ae. Nggih. Lah ngomong nek aku jek gurung mulih. Kula mriko riyin. Iya rino dhisik. Kowe mlebu njaluk apa dikeki. Nggih, nyuwun pamit nggih, Pak. Heeh. Hati-hati lho ya. Lah iki mangko ngundang legi regane piro arek iki. Ku pasar sapi kono. Oh alah. Nduk, ancen urip nggo donya iku ya gak kaya-kaya wong sing wis duweni kamulyan. Tapi menungso urip sapa kate ngersala Gusti Allah taala tambah gak seneng. Disiksa. Wong sak atase diuji gak duwe kok ngersala. Nduk, lho. Lah kok wis gak ketok, waduh kesasar arek.
Jawa tambah kangelan. Duwe bodo kaya tekek. Ora iso iku nginakno karo wong wedok. Delek kayu ketesok nganti nyamene kok dur mulih. Iku wong iki jane kesasar ta ya apa? Anjene wong rumah tangga nek gak ono gandolane sing ngene iki. Oh. Terek tanglet. Nggih. Napa? Napa leres niki griyane Mas Kuntet? Kok kuntet? Kuntet. Nggih. Mas Kuntet tiyang endek ngeten lho, rambuté rada ketih disemir abang, kuplukan. Oh, nggih niku rewang kula. Oh nggih. Kamare sing pundi? Lho, lah kok tak kamar. Kamar ya teng mriku kamare. Kamare Mas Kuntet. Nggih. Kula rantos mriku nggih ken sampean sanjangi. Lho, sampean ku sinten? Kula bojone Mas Kuntet, dan niki anake. Ya Allah. Kula Tibake kuntet jono sing doyan tibake. Kula enteni teng jero nggih. Oh, nggih. Titanono kon dadakno gak goro-goro nggih larane atine wong wedok kaya ngono wis kebenderen ta rupane kok tekek dateng gawe lorote atine wong wedok. Napa guyu-guyu? Napa? Wis kebenderen ta? Lho, iya. Heh? Aku iki mang lak teko alas. Penongongko ndelek ipil-ipil cak. Nek gawe godhog banyu. Terus kayune ndi? Ya ora dhewe aku iki mulih gak nggawa kayu. Mergo kayu jati alas pangigana sing sempal. Dadi niki gak nggawa kayu sampean. Gak nggawa kayu. Terus nggawa botokan iku mang ta. Lho sing nggawa botokan ya sapa? Tewel lu jangan tewel. Kok kebangetan awakmu kok. Aku biyen ora awakmu kepeksan. Saiki aku kok gilorati kaya ngene wis kebeneran ta awakmu. Gak ngono Pak Didik mang kok sewengi iki nanggap wong gembeng-gembeng tok sirek. Yayane aku gak iso manak. Lah ndi iso manah wong lanang ngono kok ya anu. Lah ya apa ya dhewe ngono nek wong lanang gak iso manak. Mamlo kagira gono ati kaya ngene iki. Kok dhisik ta? Kepantes ta awakmu, Masih apa melek tae meneman. Ora tak kekene wong. Kebangetan kan aku terus mulai mbakku aku terus mulai nang kakekmu wong durung buyar kok ngono. gak kuat aku gak kuat Dekek nek gak kuat engko tak tengguluke. awakmu menang gak gara-gara kon duwe anak karo wedok kok wis kebeneran ta Gak ngono iku malah dina apa rek. Nek eling ku Sabtu Pahing. Menek minggu pon kok terus bojo kesurupan katan. Ika, Loh, Dek, masalah. Ada tuh. Ngene iki piye? Aku kudu sebab. Kok iso kayal ku lho. Lah ya apa jenenge bojo? Masih awakmu melek entahe maneman. Bojoku ya awakmu tok. Kok tiba aku dilorati kok ngene iki yo. Wis kebeneran ta? Mas, aja ngrungokno omonge wong. Menik tongko sore nduk kono nok layar tancep ayo nontok wong loro. Aja kuwatir, ayo jajan tahu soleh. Lho, iku piye? Iya wis bener. Nek apa milih kuliah ana pantese, antene ayu kunu, ya nom kunu, apa maneh duwe anak, Ya terus kebeneran ta? Yo ngene iki. Dadakno. Anakmu iki lho gendongen pok. Nek kok doyong. Gendongen. Ya ngono. Anakku. Bapak cip. Karene. Anakku. Wong nangis lho kok guyu. Anakku tenan. Codot. Anakku ra digadulinan. Lah iya, wong mare ndora kok guyu kekel kuwi lho.
Aja nemen-nemen, Mbok. Ana mencotot bentukas kaki ya. Sampean kebadut wong arek bayi kok dodot-dodot. Ngene lho. Ya tak kancane. Aja duwe cemburu. Gak cemburu piye sih? Siang Aku ambek iki lho gak duwe ana ati apa-apa belas. Lah arek iki ya dudu anakku. temen ta. Lho, biyen niku nyacak ngarepe tok. Lho, ya apa sing nyacak tak tugel lho. Sing lombokmu tak tugel lho ya. Leh, mosok ora sak lombok rek. Lomboke Pak Kuntet cewilik lho, Mbok. Nyimpang, tak takonane. Nyimpang. Mulai metu padha lanang geger-geger. Rene. Pun nyedek ngeten lho, Mbok. Tak takoni. Nggih. Jeneng sapa mandum Mamdi? Gelane oleh takon. Kok nyesek-nyesek. Lapo, Dik? Ngene lho, Mas oleh takon. Omahmu ndi? Jenengmu sapa? Gak ngono. Lah saya lho, omahmu ndi, Nduk? Jenengmu sapa? Lah ya ngono. Kok Turun wedi. ya ngene iki lho bojo iki kan turunane lele. Nek ngomong kecopok. Lah ya apa jeneng wong muring-muring kok halus iku, agak muring-muring. Ngene lho. Nek nyeluk nduk ya nduk, dik ya dik. Yu ya yu. Nduk. Awakmu iku sak temene sapa? Jenengmu sapa? Omahmu ndi? Sing genang ngono. Aja kaya Banaspati danyange kene iki. Sing halus ta. Sing halus. Kasaren. Ya, madeng tak turuti. Ya. Jeneng aku cinta karo awakmu, Ya. Tet. Kok glani. Rene, Nduk. Jenengmu ndi omahmu sapa? Piye nek? Masalah rek. Lek ngomong piye? Kok iso jenengmu ndi omahmu sapa ki lho? Tibae bener piye? Jenengmu sapa omahmu ndi? Oh, dadi niku mung kewalik ta. Gak. Ben metu alike ngono lho Pak Tet, kok dadakno. Iki mang mutu pira angkane? Selikur. Wis Kuali temen. pira? Metu selikur tombokan penuh 15.000 12 tok. Jaran. Ngapunten, Mbok. Nggih pun Piye-piye, gojekan Nduk? mawon. Iya. Tak celuk nduk ya sampean sejatosipun kula niki tiyang tebih. Terus Kula mendang-mendang kebaratan, Mbok. terus Kula pados ngengeran. Kula ditolong kali Pak Kuntet. lho Tet. Iya Tet. Iki temen Tet. Iki tahu sing ngene iki. Lho niki jeneng aku padha wedok Tet. Rasane atiku kaya kok semendal ditangi cari wedok kaya ngene. Aja kula dipateni tiyang betayuka setunggal. Kula beto mlajeng setunggal, Mbok. Kula pados ngengeran santene mawon. Terus bojo sampean saiki nanti, Nduk? Mboten Mati. semangat. Ya Allah, Tet, piye Tet? Wis sampe iki wong gak duwe tapi kepethon kaya ngene iki. Kepiye? Senajan aku karo Beno iki urip melarat paribasan. Kan duwe ning donya. Wong nek iso aja sugih donya tok, ayo padha sugih ati. Nek iso maringi dana wewe nang liya-liyane. Contone Bapak Didi bengi iki gawe senenge wong sawur kabeh. Ayo ditulung. Sing penting arek iki yo kene nriman apa anane. Wis ngono kadane awake dhewe. Ngono ta. Ansal nggih, Mbok. Iya, Nduk kepiye ya. Tak trimo kene aku ya trimo tapi sampe mangan ya sak onoke. Soale aku wong gak duwe. Ya dilulunge sampean senajan sampeanku digale wong kaya ngono ati sampean gak karo-karuan. Tapi gelang sampean ya sejake kaya ngono ae. Lah, ya wau lah. Dol, terus ge mangan Pak yo. Kula ora pasrah. Nolong wong sing ikhlas. Ya Allah, wis dibujuk banci yo ngene iki lho aku dadine. Jane le bojo bati kenem katek tuwek ngene lho kote. Kaya alhamdulillah talatene dodo kok dadakno. Nduk, Nggih, Pak. ya ngene iki kadane bojoku. Nggih. Ya iki omah. Nek anjen awakmu temen-temen ngenger nang Pak Kuntet, ya tak
tak trima, tak anggap anakku dhewe. Lah iki ayo dianggep putune dhewe. Ngono ta. Lah arek iki ketoke ya ngelak. Ayo mlebu digodhongno banyu. Utangno susu loro, meneh tak saurane. Ya wis Ayo. iya ya. Iki murid-muridku kabeh sing ndewablek ya mok situk iki. Nggih, Bapak. Rada telat. Mantep dugi tretes kula wau. Kan ora aneh-aneh apa arek. Kok belakang kok tretes barang ngono. Wone adem Bapak ora tretes. Kan duwe dhuwit ta? Enggak ada. Kula sebet-sebet aku perkawis ngoten, Bapak. Lho, ya. Ora gak. Napa jenengan semerap tretes iku panggerane napa? Jal kula takut mate panjenengan. Ya ro titik-titik biyen. Jek nom-nomane bapa. Oh, sering riwari wonten mriku ta, Bapak? Ya mok seliwar-seliwer tok. Selenet ngoten nggih. Tengulangane mantep. Rasa Awo Bapak. iya kerasan to. Nggih, raos. An Estu. ya sing sabar ae. Nggih. Wanto ya ngono. Nggih, Ya Bapak. kerasan. Insyaallah dikerasan-kerasano. Rasane mawon tanggapane akeh. Tanggapane kathah. Mangus masak apa durung? Niku wawan. Pun dimasakno si rewang. Rewang. Ki Aris, Dalem Bapak kula kok dablek-dablek ya. kol niku. Mosok kula niku pun sregep lho. Kula pun sregep jane kok. Wis lereno. Aku tak akoni. Oh, nggih. Pilih. Sajake awakmu iki kok susahe. Tak delok sak bendinane iki ora kaya biasae. Nek ditakoni bapa, iki kok meneng ae iki ana apa Wilit? Kok keja jujur ya. Ya jujur wae mbak bapa. Bapak ngikut cucu kali kula. Bapa ora bakal goro mbarek anak. Bapak. Iya, iya. Iki kan krungu kali Bapak Kang Roso, kali Ari. Iya. Terus kan kemut ngomong kula ket bayi. Ngantos dewasa tapi kok Iya. Rep kula kok kula niki namung semerem jenengan namung. Boten pun. Oh, Nggih, Bapak. Kuwi rewang. nek welis iki antik takon wong tuane. Kaya aku didodok alu lanang brebes mili aku so. Ngaten Bapak nggih. Kenging napa? Sebab ngene, Nggih. bab arek iki gak ngalor gak ngidul, Oh, ngetan berarti nggih. Ngetan berarti. tak nyempal palian. Terus mboten ngalor, mboten ngidul. Maksude bapa iki gak sanak gak kadah. Oh, berarti dontang-antingno. Lho, kok jontang-anting ya Lah mboten sanak, mboten kadang niku lho. gak duwe dulur. Oh, ngaten. Ya duwe tapi dhek iki gak ngerti. Kecilik kan sing rambut kan bapa. Iki takon so, apa dijelentreno apa ora so? Menawi kados ngaten Bapak jenengan menika minangka yang sepuh iki. Iya. Nggih kedah jlentrek. Ngono. Senajan to niku awrat sing penggalih nggih kedah. Nek ora tak wedarno, bapa iki dosa. Lho nggih. Goro. Goro. Iya.
Ya ya. Guru kok goro lah muridé kena dadi maling kabeh. Kami ibu pesapur. Kami niki ten lokasiwan kaseksan. Saniki ten pundi papan? Ngono ta Wilis. Iya, wis ana pantese sebab awakmu wis gedhe. Umpama tak tutup-tutupi awakmu ya wis ngerti, wis pinter. Ning bapa iki kate ngomong kiki mbare awak. Kata mboten napa-napa kula. Kaya ngono. Tak durunge tak pedarno masalah. Ibumu tah wong tuamu iki kowe tak bakal tak tambahi tenger. Sebab awakmu nggo kene wis tak lowentah wis kebak ilmumu. Kowe bakal tambahi pilih pendekar sendang biru. Api to, So? Api to. Sae sanget, Bapak. Sae, Bapak. Ngantuk ae. Urun rebo Sae. gangsal napa mboten? Ya oleh ae. Kula tambahi sendang mati. Ora mati kok anggone andak-tandak. Aris paling gelar paling Temen-temen dolek wong tuamu. Pilih. Pelaku ngalor ngetan. Nek ana wong wadon ayu rupane sing jenenge Sulastri iku bakal iso medharake babakan awakmu utawa wong tuamu. Jenengan iku sing bapak kula. Cuma bapa iki sing gula wentah mbare awakmu Wilis. Terus kula niki anake tiyang lintu. Dari saya kudu anake bapak to ni. Kowe ya anake menungso, Ger. Bapa ngarep kan wis ngomong. Yen kepingin ketemu wong tuamu sing sejati sing ukir jiwa ragamu, lakuwa ngetan ngalor paribasane. Takono wong wadon ayu rupane kang jenenge Sulastri. Iku bisa medharake babakan rewet rentenge awakmu utawa wong tuamu. Kados mengatur. Kula nyuwun panyuwun pangestune. Kaidene kaya banyu mili kalis ing sambekala ana ora perlu apa-apa ya iki. Wani jan. Kula mripate dadi. Rasa Dawuh. Aris Wanto halo kula Bapak. tutno ningmu Wilis Oh, tututaken. ngesakno mbok menawa ning tengah dalan ana rubida ana sing iso sambantu marang awakmu kabeh yen ana apa-apa ku bakal bali kandha marang bapa. Maten. Heeh. Nggih, Bapak. Dalan. Nuwun pangestu. Iya tak pangestuni. Kula barang katut ta. Iya awakmu bareng ya, Ris. Ayo Wanto. Berangkat budal. Ketut to. Heeh. Sama di Bapak. Wah, yes. Ya ger. Muga-muga bapa iki mok ndongakno marang awakmu ya. Muga-muga kepethuk barok wong tuamu sing ngukir jiwa ragamu. Kowe tak dongakno sak budalmu aja ana alangan apa-apa ketemu apa sing dadi kekarepamu ya.
Perkara ae. Aku kari dhewe. Apa kok kari? Pengen kulinu. Enak kok iki. Apa kok ngetut tuwek-tuwekku ning omah? Astagfirullahaladzim. Hus. Pedho opo kok sampe nyebut barang ngono. Mbah. Asale lemah balik nang lemah. Asale nang gonong balik nang gonong. Haus. Lho. Iki wong kurang mandi ya? Ilmune apa tamakno? Tamakno. Ayo, ilmu sing diwajan iku tamakno. Mata kaji. Sun matek aji. Aji pengusiran. Aji pengusiran. Ontong-ontong bolong. Ontong-ontong bolong. Gak bolong, Dene gak bolong, dudu ontong. dudu ontong. Sampai niku wong ta? Hah? Sampai niku lho wong ta? Dudu. Pantes. Demit. Pantes. Oh wong. Yo, Wong. sampean niku lho. Sampean wong tak dudu. Tak takoni ganti. Ya wong lah wis ora ngadeg kaya ngene kok. Lho sikile gak mancek lemah. Ya gak mancek lemahku. Mancik opo? Mancek panggung. Iya toh? Wah, iki nek jarene Iwan iki nek ndelok kencete gak masuk iki. Apa so? Apa? Lungkok. Abo. Abu. Heeh. Apa abu? Kolesterol. Ngene lho, Cak. Kudu gak melek takon iku. Iki ku Cak Ikwan. Aja jenenge mbok kesadap. Lho, ngeten lho. Jenengan iki kok apa? Minggir kok. Ya wis minggir. Pendidikan digulawentah karo guru. Diajari pendidikan ngajeni karo wong tuwa bojo ngono kabeh. Cocok kromo. Lah, Ini sana. menang. Attitude. Bu. Menang kabeh. Awas hati ngomong tak bacok situ-situ. Oh, untuk konti gladin. Lah nyuwi panjak. Nyuwun sewu, Mbok. Iya, Nduk. Ngapunten iki rencang-rencang kono iki rada ndlodok. Gak apa-apa. Guyon nggih, Mbok, nggih Iya, mboten musuh wong- sepanas. musuh wong tuwa. Jane kowe arep nandi? Ah niki kula kan nembe mandhap saking padepokan, Mbok. Heeh. Diutus kali Bapak Guru mados tiyang setri sing asmane Sulastri. Tepang napa mboten? Bapak gurumu madul goleki wong wedok, kowe goleki wong wedok Nggih. sing jenenge Nggih Sulastri. leres menika. Pernah apa umpamane Sulastri ketemu karo kowe? Kula nggih mboten semerep, mergi kula tanggep sinten keluarga kula namung dikeken madosi Sulastri ngoten mawon. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Wilis. Aku Lastri bumu. Ngomong kita goleki kowe, Nduk. Saiki tekan samene gedene. Lah terus aku lha kok mboten dipra Bapak Guru to, Bu? Karo ibu sing nitip nona tak critani dina ya. Waktu kowe digradi karo ibu karo bapak. Bapakmu ketekan musuhe bapakmu dhewe. Kowe digendong bapakmu. Bapakmu dipateni ibu mlayu nang. Bapak pun tebekanen pati. Pun pateni kalian musuh. Bapakku wis mati, Cak. Tadi iki sapa, Les? Iki ibumu. Wah, aduh, Bu, kok gak mirip. Iya, bapak awakmu. Berarti wis ketemu apa sing dadi karepmu? Ngono. Saiki tujuanmu nanti. Aku mau pingin do sapa sing mateni wong tuaku lanang. Aku durung iso bales baktiku karo wong tuaku lanang. Ngono. Dole ana manungsa kang jeneng Ronggeng. Ya iku sing gawe patine wong tuamu nah. Kaya ngono. Bisa. Ya mbok
Jabai muga-muga kasene. Sanggup dalam bisa. Lis, ngatun lo kabeh. Sing gurung kenal sing wis kenal pendeli ana pendekar gagah pideksa gak liya ya Aswara putrane bapakku ya bapak Lawa Ijo sapa wae pawongan sing wani kepok senggol bare aku kali yo mati saka tangane Aswara. Oh. Sopo? Aku Wilis. Wilis. Kosok balen sampean sapa? Aku Aswara. Tujuanmu liwat nang gone kene iki arep nandi? Goleki pawongan sing jenenge Ronggeng. Ronggeng. Aku ngerti papan dununge Ronggeng. Papan kebenaran nek ngono. Duduk nang. Ning ono syarate. Apa? Aku gelem ndodono awakmu, tapi awakmu kudu dadi bojoku. Kok kurang ajar kon? Ketemu cakut. Omong-omongan yo sik tas kok ati ngombe. Kait betuk aku duweni rasa tresno bare awakmu Wilis. Ning sayange aku gak Gelem tak gak? gak. Nek gak gelem bakal tak peksa. Sak keparat. Arek wedok ayu kaya ngono gak kenek dijar-jar. Yo, ayo. Enteknono. Paribasane wong wedok melayu kesrimpet bare jarike. Ayo. Wilis bakal tak tekel awakmu. Wis wancine dina iki Wira Prana mundhun teka peguron. Eling dawuhe Bapak Guru nek dadi menungsa nang gone donya gak oleh duwe sifat adigang adigung adiguna. Kudu ngewangi wong sing kesusahan. Menehi payung marang wong sing kudan. Ya. Saiki Wira Prana ngugemi apa sing jarene Bapak Guru nanggone Padepokan. Lama. Kok ngelamak ya apa sih? Jemak-jemak. Lah, jemak-jemak ya apa? Wong awakmu sing nobrok aku kok. Piye? Awakmu mang lho melayu-melayu kaya ngono nobrok aku lho. Tak takoni saiki. Iki apa? Embong Kamu mau ngajarkan diri? nang tengah embong. Kepantesen. Ngadeg ku nang pinggir, ya nek ben diliwat. Ketabrak, katek. Ya awakmu iki sing kudu sadar. Sadar apa aku bener? Loh, wong melayu kaya ngono kok ontong sing mbok tobrok iki aku. Lek tiang listrik apa gak benjot bathukmu? Yo bener yo kan. Lah iya. Makane nek melayu meripat digawe. Sakjane ana apa sih? Tulung ngono po. Gelutengku ae aku tulung ngono. Nulungi apa? Udah beruber. Diuber-uber. Ambek sapa? Wong gendeng. Wong gendeng. Iya. Lah kok ana wong
wong gendeng uber kaya ngene. Lho saking ayune wong gendenge bimbang. Ya wis, ning ngono kene. Iku lho wong gendenge. Endi wong gendenge? Nek aku wong gendeng. Sopo jeneng? Wirapra. Balik takon, sopo jeneng? Aswara. Aswara. Ana parigawe apa? Nguber-nguber. Mbarek wedok. Aku gak ono urusan bare awakmu. Aku kepengin ngrabi bare Wilis. Minggir. Gak iso. Nek wong lanang kepengin ngrabi wong wedok, jelas wong wedoke gelem. Nek wong wedoke playon kaya ngene, berarti wong wedoke gak gelem. Wiraprana. Aja dadi kelilip ing matane Aswara. Kenek tak kandhani lek gak kelek mati saka tangan. Ayo kita makan kene sapa sing tumakaning pati. Kan tamu-tamu ana aji-ajine Aswara. Yo. Mari basane petek tarung ganti ngabluk. Ayo. Bukan kadam. Ojo gampang gawa barek arek wedok. Nek ngono karepmu tak tututi Aswara. Senajan to Aswara dudu anakku dhewe ning tak gula wentahke cilik nganti dewasa. Umpama gak kepethuk dilu aku mesti was-was sumelang. Muga-muga Aswara nggo tengah dalan gak ana apa-apa iku sing dadi pengajapku. Aku duweni kepinginan sok yen aku wis tuwa, aku wis ora iso apa-apa sing bakal ngenteni aku mengko ana pedepan ora liya ya Aswara. Ning Aswara hei, Bapak. Hei. Aku oleh arek wedok, Pak. Hah? Oleh arek wedok. Oleh arek wedok. Cocok yo ngene iki sing tak karepno. Anake bapak sing ganteng, Wah, Sekti Mandraguna. Jelas. Arek wedok. Ya, Pak. Kon seneng berarti. Seneng jenenge Wilis, Pak. Tapi ana sing ngalang-ngalangi aku, Pak. Sopo? Jenenge Wiraprana, Pak. Kok di goblokmu? Kon anake sapa? Ya anek bapak pendekar Lawa Ijo. Lah lek wis ro kon iki anake Lawa Ijo kok nganti kon ana pepalang ngono kok gak iso ngatasi kon. Hah? Kudune ya bapak sing patut disalahno. Lho, kon iki anakku. Anakku kon iki. Lho, kudu iso ngenteni aku lah ya ngono. Kok lah wujude anake kesusahan tambah disalahno iki apa? Goblok iku awakmu. Terus apa, Pak? Cara ilmu wis tak sok kabeh nang awakmu kok dadak kon kondo lek kalah. Isin nak bapak isin ngawur kon. Wah, aku yo isin duwe bapak sampean. Lah apa kon isin duwe bapakku? Ngawur kon. Lah ya apa terusan? Kon isin mergo apa lek duwe bapakku? Mergo iki lho, Pak. Wiraprana iki Sekti Mandraguna, Pak. Aswara. Ya, Pak. Perkara Wiraprana wis aja digagas. Iku urusane bapak. Lah ndi arek wedok sing jare Iki, Pak. lho kok iso teko-teko mantes-mantes Nduk. Wong bapake bangsat, anake ya bangsat. Iki nalari ya apa sih Aswara aku kok dicelatu arek wedok iki lho. Tak ketemu anakmu. Engko dhisik Nduk. Oleh kok nyelatu-nyelatu ngelok-ngelokno aku gak apa-apa. Nalari apa? Urusane ya apa? Aku gak pernah kenal karo Aswara. Hah. Teko-teko ketemu ndang ngomong tresno karo aku dibeksa nganti mlayu ditututi. Untung aku ketulungan karo bocah nom-noman. Umpama gak Apa? rusak aku. Lah kepak rusak dilu kok tak dandanane gak apa-apa. Lho, sing wani, Pak. Mbak. Karo wedok gak wani. Le, aku jane wani cuma sukan ngono ae aku iki.
Sumpah sukan. Sukan sapa? Sukan Kasdi. Nang omah. Iya. Jenengmu sapa, Nduk? Kok Aku Wilis. kaya jenenge Dele kon. Rasamu Wilis. kecap. Anakku duwe rasa seneng karo awakmu. Tapi awakmu gak gelem. Ora sudi. Terus tujuanmu neng papan kene kate lapo? Aku digawa anakmu mrene. Wis tak kandhe tuju aku goleki wong sing mateni wong tuaku, tapi malah kurang ajar arek iku. Sing mateni bapakmu sapa? Ronggeng. Ronggeng. Yo. Tujuanmu neng papan kene goleki sing mateni wong tuamu sing jenenge Bener. Ronggeng. Wilis. Kon iso bales patine wong tuamu ning ana syaraté, Nduk. Apa syaraté? Rungokno kupingmu tak ngom. Kon iso goleki wong pawongan sing jenenge Ronggeng ning syaraté kowe kudu iso gawe patine Wiraprana. Wiraprana. Ana hubungan apa Wiraprana karo Ronggeng? Senajan ora ana hubungane apa-apa. Nanging iku syarat lan sarana sing tak wenen nang awak. Nek aku iso mateni Wiraprana, Bakal tak donungno sapa sejatine sing mateni wong tuamu. entek ana bangkene tak gaurene. Apa kon? Apik, Pak. Lho. Dicabung kali Jala Sutra. Wilis mateni Wiraprana. Ngene lho, Aswara. Apa, Pak? Aku nduweni sarana sing kaya ngono ya kanggo nuruti karepmu seneng karo Wilis. Umpama Wiraprana temekaning pati sing dadi bojone Wilis ora nela ya awakmu. Aku, Pak. Aswara, Pak. Seneng atimu? Seneng. Lek kon seneng, ayo didelok patine. Ayo, Pak. Bangsat. Waduh. Kok dadi awakmu jejeg marang aku? Gara-gara kon, aku gak iso ketemu wong sing mateni wong tuaku lanang. Jenenge Ronggeng. Apa urusane ambek aku? Aku ora ngerti urusanmu apa karo wong iku. Sing baku wong njaluk mayitmu, lan aku bakal ketemu wong sing mateni wong tuaku lanang. Wilis, awakmu niate tak tolong. Tapi nek balesanmu koyo ngene, aku gak nrima. Padha pendekare le. Kon dodol tak tuku. Ayo, dicelok. Aduh kesekten nang kene. Kon apa aku sing mati? Ya, ning ora bukan jajang tampar aji-aji. Tak ana kabeh. Ilmu nyetengan ya. Nek pancene awak terus karo kuwi. Ayo, dicelok. Aduh, tok sing dalem. Ayo ngono. Ayo, ayo. Sampeyan iki syarat kanggo nemokno wong sing mateni bapak. Wis Apa? Mumpung aku wani, Bu. Syarat Iya, kanggo iso nemokno sing mateni bapakmu. syarat pokok iso ketemu Ronggeng kudu mateni arek iki ya, kurang ajar iki. Kon mateniku. Iya. Tak tuku ngono ya apa? Leh, sampean wis tuwek gak usah kebimbang brondong. Amikin ae lho. Brondong gak ngatasi. Aja celometan, gak ilo. Lah sampean ngomong dituku, gak ngatasi, gak usah. Rungokno aku tak ngomong karo arek lanangku. Kon cek ngerti pacaran. Aja jemok-jemok. Gak. Lele, Aja dijemok. jemok tangane tok. Brondong. Brondong. Brondong gak oleh didemok tangane. Aja ngomong adu-aduan ae. Lah, Mbak, jatahku.
aja nome wis tuwek. Golek jagung cintu sing Lho, kemletak. aku malah dikocoli ngene kok. Padha ae kuwi. Tak kandhani nduk wis. Ora ana wong liya umpamane mati iki. Kowe ya kelangan, aku ya kelangan. Kelangan lha apa, Mbok? Wong arek kurang ajar kok kelangan. Mati awakmu, iki ya kelangan, aku ya kelangan. Ceto, Mbok. Ket mau tarungan aku kelangan sampean kelangan. Jane iki sapa sih? Cacakmu, Nduk. Cacakmu. Kembar. Kembar. Lho, Cak, sepurane Cak ya. Cak sepurane umpama gelut temen mau ya apa, Cak? Wah, kalau temen maya mbuh karo awak dhewe padha matine Ya paling. kelangan ya, Cak ya. Sepurane ya, Cak ya. Iya dek aku gak apa-apa. Tak kandhani ya. Sing mateni bapakmu iku jane ngono Ronggeng. Ning aku krungu-krungu jare Ronggeng ki wis mati. Aku gak ngerti, tapi ana gurune. Ronggeng duwe guru. Sapa, Mbok? Mbuh lawa ijo, mbuh bajul ijo, mbuh tekek ijo, paten ana. Aku ngerti. Lawa ijo. Ya iku. Bapak ya Haswara. Oh. Eling Mas Haswara sapa? Oh iya ya eling-eling sing godha awakmu. Bener iku wong-wongane. Udah rono. Tak tutno teko mburi. Ayo. Ayo, Dik. Wis ana rong sasi anggonku golek anakku, tak rewangi munggah Gunung Mudun Curang Pasibasane. Gak ketemu wingi sampai kesasar-sasar nang sawur. Lah iki sapa? Kledang-kledang cangkeme kok ngoceh iki todoan. Apa iki? Pirang-pirang tahun aku goleki awakmu. Bodi papan dununge awakmu. Mas. Ngomong sing enak. Aja adik seman-semon golek anak. Sing semon-semon iku ya sapa? Tak rungo teko doan. Awakmu ngomong golek anak, golek anak. Lho ajine aku goleki anakku. Kon gak ngerti. Aku njegruk tengah dalan yo golek anakku. Aku goleki anakku. Gak ono sing golek anak yo aku iki. Padha aku ya goleki anakku. Nek ngene siji gawe loro gawe, ayo bebarengan golek anake dhewe-dhewe. Ayo. Ayo. Teko-teko takok yo payo apa lha kudune awakmu sing ero. Lah iki lho, Wiraprana iki wis dipateni ta Lah kudune awakmu sing nututi didengkek teko doan diwano teko doan. Lah lha kok ngeteng aku ae rumangsamu. Jane bapakne ya apa sih iki? Lho, kon iki wis gedhe lah apa kon ngeteng aku ae. Tuh, Pak. Lho. Tenang, aja kuwatir ana bapak. Tenang, aja kuwatir ana bapak Le. Tenang Le ya. Kok sajane petita-petiti kaya bakul ngaron, ha? Aku boto tak gawan arek rene. Aku ora butuh iki urip, tapi butuh matine Wiraprana. Boto mati, Butuh mati. tapi duduk Wiraprana. Sing mati. Juh, Oh, lawa ijo. Dadi iki pawongan sing jenenge Wiraprana sing mbok omong. Bener, aku sing jenenge Wiraprana. Wiraprana? Nek awakmu butuhe goleki lawa ijo butuhmu kate lapo? Nek kepethuk bakal langsung tak pateni. Wiraprana, Iya. tak pikir awakmu bocah isik wingi sore. Kon dadak soge kendel kowe bakal gawe patine Wiraprana. Sepiro daya kasendekmu? Ayo. Nek pancen kon
pendekar sing sekti mondro. Ayo, dodono markarepe. Saking gentenan. Ya, Loijo bukan cocok tanpa lo aja. Wiraprana, ayo. Asmara, bapak ngalah ya nak ya. Kalah karo bocah ingusan. Mandek dadi pendekar, ngisin-ngisin di dapur. Kandhanono weles aku wis kalah aja le dicelatu ya nak ya. Iya, Pak. Kalane nantang. Enggak, aku gak nantang, aku kalah ya nak ya. Weles, aduh, lele, aduh lara goblok. Isin karo brengose. Lah isin lha apa aku gak muda kok. Sik. Iki nggo tengah dalan wong papat sok menggoncangkan dunia dalam. Asmara, sik Go, aku tak ngomong ambek anakku. Asmara, Ya apa, Pak? sadurunge bapak tumekaning pati nak, sejatine awakmu duduk anake bapak. Loh, terus anake sapa, Pak? Kowe anake pawongan sing jenenge Darsono ya nak. Aduh gak kuat ana. Odak kowe iki. Iki anakku jenenge Arsono. Ora kula, Pak. Aswara. Sampeyan namine sinten? Darsono. Darsono. Lho, bapak kula niki. Ketemu karo anakmu ayan. Loh, Iki tibae anakku, Cak. masalah. Aku sampe golek anakku kesasar teko sawur mangke. Oh, Iya. Pak. Lah terus Sampeyan kesasar teko sawur Iya. tamarani gendaan sampean. Apa, Mbok? Bapakmu nak. Bapakmu Loh, dadi iki anakku. Wah, cocok. Lis, awakmu sing jenenge pancen aku Lis. Ya. Wiraprana. Wah. Yo si lanang ganteng, sing wedok ya ayu. Bapak guru. Bapak, ampun kepanggih kalian uga kula kekalih Bapak. Wis kelompok kabeh. Nggih. Ampun. Kok awakmu iki kok nyedak arek lanang sing jenenge sapa? Erekipun bapak. Kadange Bapak. Lah iki Kula Gane niki Bapak. kula yogane niki Pak Darsono niki. Kula Aswara. Aswara. Pilih. Kowe jare tresno mbek iki. Boten niku sing tresno kali kula. Kula sing nyenengi. Lis, Lah kali kamu gelem apa ora? Gelem mondok Eh. gede. gelem gak apa-apa. Lis, kok wanteng ngono. Ganteng lho aku. Gak apa-apa ta? Gak apa-apa. Kok kula gak gelem? Nggih, kula purun, Bapak. Oh, niki lho pun purun. Gelem. Ya. Kowe atine. Ngeten Pak mau. kowe ganteng, wilis ayu. Pas. Nyun sewu Bapak, nyun sewu. Dik, lah terus anak sampean wis ketemu jodone. Lah terus si lanang sampean golek arek ndi? Ngene. Iya. Gampang perkara adik iki Mas niki. Ya. Saiki rabine arek loro iki aja rame-rame. Duitku akeh gelangku gede-gede, tanggapno ludruk. Budi Wijaya. Mekata